Mimi. Sapa? Kok Mimi? Jenengku sapa kok ngundang Mi? Sapa jenengmu? Jenengku ki Marse kok ngundang Mi. Dhisik cilik aneme jenenge Mimi. Ora ono. Lho aku karo kowe awet cilik lho awor dolanan saben dina kok. Ora ngerti iki lho. Kang, kowe cilik iki aku dibancaki jenengku ki ya Sumarse ora Mimi. Mimi cilik, terus kowe iki umbelen lara. Terus diganti jeneng metu Marse. Iya lho, Kang. Iya, iki kandhane bapakku kok. Sik aku tak takon karo sampeyan. Apa? Lho jane iki apa sing kok karepake? Lho iki mau aku lagi wae wong loro lan karo Kakang Sabuk Janur. Kaporo Kakang Sabuk Janur iki kok jotos aku mbok go mlayu. Pancen. Lho karepmu iki apa? Mangkel aku. Kok mangkel iki Iya. gene? Saben kowe dina iki cedhak karo Sabuk Janur. Gandeng renteng reruntungan ning gone sendang wong loro. Ya to, kae terus wong loro terus iki loro atiku. Krisik, upama aku bebarengan karo Kakang Sabuk Janur. Ning titi ana aku ya ana Kakang Sabuk Janur iki lak ya wis lumrah. Mergo aku lan Kakang Sabuk Janur iki wis ana sambungan tresno. Halah. Kaporo sedelok meneh aku bakal dadi bojone Kakang Sabuk Janur. Kandha yen lumrah. Sing nyawang kowe iki apa bocah lanang ki nganti lara atine. Lho, apa dadak lara ati? Ya gene nganti lara atiku. Mergo sing seneng kowe iki ora mung Sabuk Janur. Lah sapa? Aku go seneng karo kowe. Sampeyan seneng karo aku? Lho iya. Wiwit kowe durung kenal karo Sabuk Janur. Awake dhewe ra bebarengan terus. Lah iya to. Aku arep kandha ngutarakke seneng karo kowe. Durung nganti bisa malah kedisikan karo Sabuk Janur. Ini yo Kang, sampean tak kandhani. Aja mbok bacotke anggonmu tresno karo aku. Mergo apa? Tresnaku iki mung mligi kanggo Kakang Sabuk Janur. Mligi kanggo Sabuk Janur. Iso. Yen durung ana janur kuning kang mlengkung ana ngarep omahmu, kowe bisa dadi darbeke sapa wae. Aku uga bisa duweni kowe. Sepuro timbang. Gini. Aku kelawan Sabuk Janur. Piye Kang? Gedene gedhe aku, Iso. putihe imbang. Iya. Ya to, gagahe gagahku. Iso Ya toh. ngerti. Aku yo anake wong duwe. Senajan to bagus sampeyan gagah sampeyan, ning nyatane tresnaku iki ya mung kanggo Kakang Sabuk Janur. Kaporo aku wis sumpah karo Kakang Sabuk Janur. Sumpahmu piye? Upama to ora kelakon aku dadi bojone Kakang Sabuk Janur, luwih becik aku mati. Waduh, kok abote ngene sumpahmu. Banget tresnamu karo Sabuk Janur. Ya wis, ora apa-apa. Pancen tresno kuwi ora bisa dipeksa. Tresno iki saka ati. Bener. Anging Apa Kak? mergo nggonku tresno iki karo kowe wiwit mbiyen. Iki kanggo ijole, utawa kecelek lah. Ijol apa? Lho iya to. Jabatan. Mung siji penjalukku karo kowe. Apa kuwi Kang? Njaluk kelon. Kok ngawur kowe? Lho, kok ngawur piye? Wis tak topek kok malah njaluk kelon. Ngene lho. Kurang ajar kowe. Kabeh mau go tombo celek. Mergo tresnamu wis mligi kanggo Sabuk Janur. Apa kowe kira mesake kelawan aku? Ya to. Mung sepisan wae kok ora bakal kalong. Iya, Mo. Mengko yen ana angin iki balik meneh. Sekondo sapa? Kandhane kok. Lah wong sepisan ae kok Sabuk Janur kae kok mengko ora ngerti. Senajan pipisan ki aku ya, Mo. Sepisan ki yo mo. Mo, Kang. Banget lah ses. Sebanget iki ya kowe, wong lanang kok ora duwe isin. Nganti wong wedok-wedok tak tampik. Heeh. Mergo ora tak tresnani, tak tresnani mung kowe. Lah wong njaluk sepisan kok mengko dhewe bakal dadi bojone Sabuk Janur. Apa lane aku? Nek beda karo aku. Beda piye? Aku tresno karo kowe. Wis to, Kang, umpama sampean kepengin duwe bojo, golek wong wadon ya jagat ki lak digelar rombong. Iya. Ora mung sok godhong kilon. Iya. Wong wadon sing ayu luwih aku iki luwakeh ya, Kang. Akeh. Lah iso. Prawan ayu, rondo manis. Iki akeh sih. Ning kabeh mau ora ana sing cocok ning jerone atiku. Mung kowe. Ya to. Gimana aku ora pas. Ya wis. kowe. Kowe ora seneng ora apa-apa, aku ora wis kandha to. Kowe ora seneng karo aku ora apa-apa. Ning aku njaluk siji ya iku mau. Moh Kang, moh.
Wes bangatan. Maksamu. Mula Jawa Temaga. Lah aku pikir aku wong wadon apa? Lho, aku ora ngarani yen kowe iki wong wadon sing anu iki ora. Mung aku njaluk pisan kowe karo aku tok kok. Ngomong Kang. Jika dia bola-bali apa ki ya apa coba paksa. Ngene tak wambung. Abang-abang maksamu. Kowe wani ngabung aku tak jotos kowe. Lho kok jotos ki? Ini ae lho. Ya piye? Ngene ae. Apa? Nek pancen kowe ora gelem tak keloni. Aku dudohke rupane wae. Wis engko marem. Aku mau dudohke rupane bali aku. Tak dudohke. Iso. Tenan iki Kang. Tenan. Yes. Umpama sampean tak dudohke. Iya. Tak kirae 40 dina ora iso turu. Tenan apa piye? Iso. Kok iso nganti 40 dina ora iso turu ki sebabe apa? Yen sampean ngerti gonanku. Jet. Rupane Kang, abang biru ijo. Girap-girap kowe Kang. Kayak lampu prapatan ae lho kok abang ijo ngono. Jadi ki barang apa lampu prapatan kok. Ayo aja. Lha iku aneh. Aku tidak awak panas. Ora iso. Abang. Guyu terus kowe. Lah abang biru kok. Iku yo aneh gambare. Lah anak kaya gendruwo lah iku laku-laku ora iso turu. Nek abang ijo ku malah iso turu aku. Mau Kang aja coba paksa. Lah wong ndelok sithik. Ora tok wis marem aku. Lah sithik ose. Sithik aku mah. Ora kalong ae kok. Ora kalong ya pin. Kowe iki ya arep tak kekno Kakang Sabuk Janur ora tak kekno. Ya mbok kehno ora apa-apa. Wong aku ndelok sithik ngene tok. Wis ngono. Lah mah, senajan mung delok aku ya mah. Buka ase. Kok buka-buka Buka ah. Mama. Buka apa ora? Ya aja kurang ajar kowe. Apa aku sing buka? Aja. Apa kowe sing buka? Aja. Oh, lambemu banter kawan. Demek wae urung banter ora karuan. Aku wedi sampe nyedak-nyedak karo aku kok yo. Nyedak yo jiwit ora kalong, ndumuk yo ora. Aja cedak-cedak aku wedi karo kowe. Aku padake apa lho? Lah aku lho wong, lho kok wedi napa? Ya sampean ki yo ngono. Mung siji kuwi to wae bukae. Mama. Ora genan. Tak pesok. Aduh. Jujur ae iki aku yang teko Marsi. Iya. Iki mau diapake? Apa ora ono sampeyan ki mbok piye kae jarek kuti odol-odol Kang Rangga kok Kang aku arep diambung. Aku diciwiti. Wis kena apa Aku kira durung? Durung kok Kang. Sing loro sing ndi? Sing loro ya iki pipiku Kene. Kang. Wadul. Kok tambani kene. Terus pipine cokot pisan. Ora nang ndi? Iki kok Kang bongongku Kang bongongku. Terus. Bokong iki sakit. Kene tak tambani. Wis, Wis mari. penak wis mari. Yo. Sampeyan Nur Janur. Ngelus yo prapopo. Ning aja ning ngarepku. Lho Pak aku iki salah lamun aku ngelus-ngelus. Lho yo kleru to. Nek kowe ngelus-ngelus ora ana wong ora apa-apa. Lho aku ki wong ora paten. Kene. Sing salah kuwi dudu aku. Lah kowe kok calon. Sing salah kuwi. Lho kowe iso nyalahke aku. Lah aku ngelus-ngelus Marsih. Marsih kuwi calon bojoku. Lah ngopo kok sawang? Nur. Lah wong lagi calon iki ana loro, calon dadi karo calon ora dadi. Ngerti apa ora? Nanging aku kuwi wis ngiket janji kelawan Marsih. Prasasat ora bisa pisah. Oh ngono. Wis kadung ikat janji ora bakal pisah nanging sabedan. Dina iki kowe bakal pisah karo Marsih. Kok bisa? Iya. Dasare Mergo apa? aku ora trima. Ora trima. Aku yo tresno karo Marsih. Lamun kowe ora trima kowe arep ngopo, Rangga? Lho. Saiki padha adu. Sapa sing menang iki bisa nduweni Marsih. Piye? Bagus. Wong lanang tenan. Lho lanang Yen kaya ngono bakal tak ajeni. Ning kene ditemtono. Ayo, kowe apa aku sing sautuwe duweni Marsih. Marsih, sawetara niki sing menang duweni Marsih. Pantas aku sahar. Iki lho Kang.
tasih. Lah kok ora adil iki. Kudune iki adil. Kono mbok rangkul. Lah aku mutuhi brutumu arep. Lah kudune aku piye, Kang? Kudune tengah-tengah adil. Aja ngono. Kene ning tengah Marsi, ning tengah ayo ning tengah. Kene. Iya. Kene. Yo ora ngono carane. Piye? Carane Aku madhep ngarep. deng arep pe aku. Heh? Pe Nur. Heeh. Onggone kleru kene, aku tak kene. Kowe ngono. Iya ta? Ora. Piye? Misah iku supaya nek adil iki tengah-tengah. Tengah-tengah. Apa jadi aku? Ora butuh, ora rai. Ngono. Nih. Ini. Jajak. Usik pisah. Ayo. Sabar. Ngono. Hei. Piye kok keliru terus ki piye? Terus Kowe iki dadi wong aja angel ya, Kang. Ora angel lho. Urute kok iso keliru Bisa, sih. wae. kowe kok misah aku tadi karo Sapu Janur kowe arep seneng karo aku piye? Ngene ya, Kang ya. Apa sampean lair batin tresno karo aku? Lho, isih turung percaya. Tresnaku karo kowe iki sekonyong-konyong kodir. Ngono. Oh iya. Sampean piye, Kang? Lahir tumusing batinku, aku tresno kelawan kowe, Mars. Ngono. Ngene ya, Kang ya. Yen to sampean ki wong loro padha seneng karo aku. Ning kene aku nganakake sayembara. Sayembara. Hmm. Sayembarane apa? Sok sapa wae sing teko ning omahku luwih dhisik, ya kuwi panglamare sing tak tampa, Kakang. Ngono. Bisa. Sapa sing temeko nang omahmu dhisik? Hmm? Iku penglamar sitompo. Bener. Aku dhisik rasakno. Cilaka, Mars. Kok bisa cilaka, Kakang? Iki dadi perkara. Lamun Rangga tumeka nang omahmu luwih dhisik. Mestine wae Rangga dadi bojomu. Ora Kakang, sampean rasa dadak kuwatir. Heeh. Omahe Rangga karo omahku ki lak adoh. Beda karo sampean. Omahe sampean karo omahku ki lak cerak. Mesti wae sampean sing teko luwih dhisik, Kakang. Bener omongmu, Mars. iya. Redine iki wis sore, sawetara luwih becike dali. Aku njaluk pamit, aku arep kondo karo wong tuaku. Tak tani ya, Iya, Kakang Mas. ya. Aku tak bali ya, Sing Kakang, hati-hati ya. wong ayu. Yo bandaku yo donyaku. Masih Piye, Bapak? bondo semene kae iki. Iki ora entuk ku nyambut gawe kok, Nduk. Lho. Lah bondo sakmene iki entuk saka ngendi yen ra sampean duwe apa? Adol ayumu, adol rupamu. Ngono. Kok iso kaya ngono, Pak? Ya mergo aku mamerno nak duwe anak ayu. Mula wong-wong sing sugih-sugih duwite akeh padha menehi aku duit. Saben dinane puluhan juta, Nduk. Nek ya aja ngono apa? Piye kok? Ngono ku ya ora entuk. Sing Ya- ndoso Ya sampean kok. ki ngono terus, aku ki ya ora payu omah-omah, aku dadi prawan tuwa njur piye? Kowe kepengin omah-omah. So, Kowe bisa rabi ngenteni bapak nak mati. Kowe kepengin duweni bojo bapak nak wis loyo. ya aja ngono. Upama aku ndek bojo tak jaluk sampean ki ya isih seger waras kaya ngene apa? Wah, lah aku mengko ora ndang mlarat, Nduk. Nak bojomu keset ora gelem nyambut gawe, terus bandane bapak entek, ora dadi wong mlarat. Sampean ki aja ngono. Wong anake sampean ki ya mung aku tok. Eh. Ya bondo semene iki nek sampean mati lak ya kok warisno aku apa? Yo tak wenehno kowe ning bojomu sing peteng. Mula ngene. Piye, Pak? Kowe kena duweni bojo nanging anake wong sugih. Yen anake wong mlarat. No. Kok ngono? Lah upama aku seneng karo bocah kuwi anake wong mlarat lak ra entuk. Wah ora entuk. Elek-elek anak wong sugih. Tonono tamu, Pak. Tamu. Ini kene. Ayo Pak pemain Pak yo. Kancamu Kancan wis aja.
tak copot. Wis tak copot sandale. Dokon jaba. Tak colong wong. Sing nyolong sapa? Sandal iki larang. Piro regane? 7.000. Wis larang iki. Sandale wong kelarat kok rego 7.000. Lah iya wong melarat Iku iki. 1.500. Wong melarat iki dhuwit sakmono akeh, Kang. Ora pangling aku. Sapa? Gede payang. Bener. Dipokerti. Bener. Isih eling aku. Eling. Sapa? Kromo letong. Kromo londo, kromo letong. Ayo kromo londo, biyen gawe ning guwaki letong. Biyen Jaman sing melarat. dadi wong melarat, aku kulino buruh saiki aku dadi wong sugih. Dijenakno kromo londo mergo saiki omahmu ngungkuli omahe londo apike. Aku lagi entuk barang. Entuk. Nggih. Pak. Ayu yo, Pak. Aja diding-diding. Bocah wedok ayu. Titip sandal sik, Kang. Aku tak omongan karo anak. Ngono. Iya. Muas semangat telek. Calon mantu. Letok. Sik. Stop. Letok tok emang metu ndi mau? Liwat dalan kono. Lah ngarep kok pager aku metu mburi. Wong sugih kok wene sandal ngene iki. Kono, njaba kono. Ngene. Iki anakku. Nggih, pripun? Aja lirak-lirik karo bocah wedok ayu. Nggih kula niki nggih seneng. Ya seneng nek duwe dhuwit ta ora? Nggih niki wau kula disangoni bapake kula. Piro? 1.500. Siap Bang Bali. Lah niku nggih pun kathah kok. 1.500 untuk ngopo? Nggih es teh. Bocah saiki nek mbok wene duit akeh dintekno sepisan. Carane diwene sithik-sithik, sisane dicelengi. Sok tuane ben iso sugih. Pinter. Ya Wah, aku mulang anak ya kudu pinter. kudune ngono. Nah. Dadi ora melarat selawase. Mergo anakku Sabuk Janur iki wis arep rabi. Yen ngono kowe tekan kene ulem-ulem aku. Sepisan ulem-ulem, kaping pindho tekaku rene, aku arep takon. Takon apa? Bocah kene sing jenenge Marsih iki omahe ngendi? Sapa? Sing jenenge Marsih iki omahe endi? Kemiri kene iki. Iya, Ora ana loro, wong siji. sak desa iku. Sak desa jeneng Marsing wong siji. Bocah ayu lho. Wacene ayu bocahe. Kowe kok ngerti nak ayu? Bejarene anakku. Kowe kok ngerti nak? Nggih. Padha bapak ayu. Kula niki nate sapetemon kalih Marse. Tahu? Nggih. Sik, aku sing Oh, saben dina. Pripun? Sik. Kowe tau ketemu karo anak Nggih nate. ping piro? Mon ping 3. Bener lho. Iya, Pak, ping 3. Kok kapakno? Nggih kula rangkuli, kula jangguti, kula ambungi. Ah sing ning serwet pelem kae. Lah nggih niku, Pak. Sing kathoke kairi kae. Lah nggih. Wah, kowe diwenehi apa kok gelem dilangkul? Aku ya diwenehi nyambung, diwenehi rangkul. Selain jantung aku ora diwenehi apa-apa, wong aku seneng ya aku gelem, Pak. Kowe ngrangkul karo ngambung. Nggih. Wong aku bapak ya ora tau ngambung. Kok sik tak kok bapake Marsih iki sapa? Aku bapake Marse aku. Lho nek ngono anakmu. Anakku iku. Wah, beneran. Beneran apa? Lah kumrene iki mergo anakku iki njaluk rabi. Sing disenengi Marsih. Bocah kemiri kene. Lah iya, Jebule anakmu. anakku. Ini. Nak kowe kepengin ngepek mantu Marsih anak. Heeh. Kira-kira lamaranmu iki apa? Wis tak peseno lemari gandeng ning Ronggo. Gandeng. Iya. Ning kayune urung ditebang. Yo. Ning Lamaran sing angka 2 ngumumi wong saiki. apa? Yo, nek kowe kerja saiki nek ngelamar iki mesti dilamar sepeda motor. Nah, Sing apik-apik ngono kae. Iki wis tak cepaki lamarane. Sepeda motor sing bentuke gedhi, sing setangene iki. Kuwete, lenggane yo gedhe, dadi nek anakmu bonceng iki pas. ini apik lah.
lamaran. Neng kurang siji. Apa? Aku njaluk Jaluk apa? ki marek ngene. Aku mangan mie. Heeh. Untuku coklek jelas. Gampang. Anak kuwi gampang. Aku selawase untuk grage tau ora kening bareng mang mie. Mergo ngene. 200.000. Mumpung sesuk prei, aku ya ben jabutke untu. Untuku nak bar tak jabut pasang ning kowe. Senengke. Anakmu tak tukoke montor picek sembudi ku. Picek matamu wong. Motor picek. Kowe tau duwe motor apa ora? Gak tau. Kowe tau numpak motor apa ora? Ora tau. Lah kok ngeyel? Lho ora iso kok numpak. Lah iya, aku sing tuku kok. Karo wong numpak motor, wong direkasakno karo bondo. Lah kok iso? Wong sugih duwe motor, duwe mobil mon aku. Direkasakno karo bondo. Lah kok iso direkasakno iku? Lah piye? Ning dalan gembet ning watu. Lho, alah. Lho jenenge motor iki ya ngono, sak kala mangsa bensin entek, sak kala mangsa bane gembet. lah iya aku Ning ra entuk numpaki. Lah lu ngumbal. Nah iki montor picek iki montor sing saiki lagi kondang lagi terkenal. Anyar iki. Iya. Mereke jenenge picek. Heeh. Bener. Pak, kudu pijak. Ya apa? PCX. PCE kira disingkat, nek diwaca kabeh picek. Ha iki lho ora tau ngerti motor. Kok ngene. Aku jane tau di motor. Ya, Tak bareng tanggo. kenapa? Menggok ngiwar reteng kanan tak urip mlaku dingene wong tuwa goblok iku. Lah iya, anjen yo goblok tenan. Ayo, gorene. Juwo, Duwo. nek wis kelakon tak gorene. Pani iki. Ono, enteni le, tak juwo. Ini kentong masih ayo. Kentong ayo. Lapit bisa. Wes, etel yo ben. Wes entekno le. Aduh, munggah rada dhuwur kan. Nih, Munggah mrene mar rada dhuwur. Iki rada dhuwur angel. golek bocah disuruh. Iki. Helm iki larang, NHK iki larang. Aku tau duwe dicolong wong saiki aku mau tuku. Iki tergunane apa iki? Lho iki pelindung kepala. Numpak motor gede dianter. Nek nganggo iki tiba dies sirahe ra apa-apa. Nek ora nganggo iki pecah mati. Tak simpene nak Simpen. simpen ning kulkas. Loh, helm kok ning kulkas. Lah ning di Dhuwur bibet kan lho. dinggo dolanan tikus. Ning kulkas sak anyep Sak karepmu wis tak pasrahke kok. iya. Montore mbok jokok njaba. Nak ngono aku tak golek bocah tak kone nggawa rene. Lah Tak apa? opahane. Lah apa Kok ora apa piye? Omahmu sekoratan lu munggah dhuwur. Ayo. Iki barudan lunyu. Ora apa-apa aku pengen ngerti rupane montore iku piye. Rupane abang. Ya abang lah ning aku pengen ngerti. Aja saiki. Sesuk nak bar dadi manten marsih karo anakku Sabuk Janur. Montore lagi takon ngeterno rene. Lah ning ndi saiki? Isih ning dealer lagi pesen. Sambar foto iku. Wah, ngapusi wong sugih. Kok ngapusi piye? Loh. Hore. Oh. Hei. Ketoke ngono kok ora diapusi. Pak, Enak ayo sing temen. rodok suwe, Pak. Iki mau jane wis tak suwek-suwekke. Pakai penak-penak kok. Malah nduk. Ya isih kerasane, Guru. Ngono balik. Se, tak telitine. Ngono. Se. Walah. Kaya iwak gembung urung dibetet iki. Berat kabeh iki. Apa? Apa? Iwak kaya diulet-ulet kaya iwak. Gunun! Apa iki omahe, Cok? Iya, Pak. Ayo mlebu. Ayo, Pak. Monggo. Jebul kowe ndok Kramolanda. Kowe tau ketemu. Wah. Kowe kok awet. Wah. Enak temen kowe iki kok.
enom ah. Kangen tenan karo kowe. Aku yo kangen karo kowe. Sing kok kangeni apane? Loh, kowe duweni tamu to? Tamu apa? Hipokerti. Alah, tamu wong mek. Iya ancen dhewekne wong marap piye? Kamu arep disuguhi wak gembung ya. Lagi rasa-rasen mangan aku. Dadi kowe lho disugati wak gembok. Dipameri. Sing ora ana rine kowe. Pak gembung nak ora dipetheti ya bener to. Iya. Ndok, Apa? aku yo kangen karo kowe. Sing kok kangeni apane? Duh, nalika nom-noman kae. Kok Kowe isih- isih bocah, kowe isih sekolah karo aku. Lho, kowe adus bareng ning kali eling ora? Iya. Kowe nalika semono adus kali. Saben kowe adus kali ndisiki mergo kowe seneng kowe kulino nglangi. Heeh. Lah kowe wis kelakon adus ning gone kali. Klambimu, kaosmu, kathokmu tak colong eling ora? Rene cah kurang ajar kok biyen iku. Lah ancene tak jarak kowe gen goleki. Heeh, terus Lah kathokmu kowe nek wis tak singgahno karo gombal akeh ketok udo terus kentul-kentul ngono. ora iso. Apa? Ora iso. Lah kok ora iso? Mengkeret saiki. Lho kok ora mbok adehi plastik ganti karo bakul timun. Ini. Ini gak ono. Jagake to. Iya wis kono seneng-seneng. Ono apa? Ngene lho, Ndok. Aku ira ditangisi anakku, Ndok. Anakku iki Sabtu Januari nangis. Tak gede kok nangis. Iya lah. Iku anak. Wis. Rangga. Iku Rangga. So, Iya. Iya anakku Rangga. Rangga. Iya Ranggadek. Iki anak. Rangga. Iya. Wis to kene. Sing nom gen jago karo sing nom, sing tuwa jago karo sing tuwa mergo suwe ra tau ketemu. Aku ditangisi ku perkarane iki arep njaluk rapi. Ora perkara njaluk montor. Jaluke apa? Njaluk rapi. Kowe iki aja karo ngomong. Terus Pak. Anakku iki njaluk wes ora usah dingerti ae. Terus Pak. Anakku iki njaluk rapi. Sik. Ana apa? Sik. Ana apa leh? Sekali Pak. Sik. Sase. Wis ndak-ndakno, Cong. Mengko dhisik. Apa? Ambum alkohol tok aku. Pak. Sekali sih. Rene. Tunggu. Kene lho. Ora cekeli kok Pak. Ono ya. Yo cincang ngono apa? Sandalmu sisian. Ana apa kowe mrene? Aku ame nglamar Sing lamar sapa? Sumarsih. Anakku. Lho Sumarsih anak. Lho anakku. Lho kowe duweni anak Sumarsih. Gak. Lah kok gawe? Anake mboke. Oh, tak kira kowe nek kowe kok ora mlebu surat kabar ngono lho. Lah aku nanda anak metu kok ndi? Lah iya aku takon karo kowe kok malah. Dadi iki anake mboke. Anake mboke. Kowe sing setara materiale. Gak stro. Lah kok Suntik. Mbok Bocah. dadi bojone suntik. Suntik. Nek ngono iki ora anake sampean. Suntik sapi Brahma. Iya. Iya gembung. Dom ora tau kanggo kok iso nggo nyuntik. Sampean. Lah dome ora tau kanggo kok iso nggo nyuntik. Nyuntik. Dom ora kanggo. Lho, jare mau Jare do Ayo memos. kira dome sapa? Dome tukang suntik. Tukang suntik. Yes, Brahma. Lu metune kok iwak gembung. Sok neh iki aja suntikno. Suntikno iki mundak mbayar. Kon kosot ae bojomu. Kaya wedhus. Kowe ngamar. Iya. Marsih, Iya lek. lamaran iki apa? Wis tak kira-kira. Alah, apa? Iki wis tak kira-kira mergo iki kowe iki kedonyan. Aku rene ora wong-wong tok. Wis duweni kira-kira aku bakal nglamar anakku nganggo wujuding sapi. Lamarane sapi. Piro sapine? Hah? Piro? Kowe pengen ro? Sapine iki 10 rakit. Wong kok kowe ora iso ngitung kowe. 10 rakit loro-loro. Meneng kok melarat aja melu-melu. Hitung, hitung. 10 rakit. 10 rakit 20. Siji regane piro? Siji regane 20 juta. Krungu kowe. Wong kok ora iso ngitung kowe. 20 juta ya, Dik. 20 juta. Piro dadi cacahe? Ping 20. 20. Ayo, piro? Ora iso ngitung. Wong kok kowe. Piro? 20 ping loro piro? Lho. Ora takok. Kok mata kok
500 juta. Piro nduk? 25 aku ora sekolah. 500 juta. 500 juta. Entuk ora ki, Dik? Lamarane sapi 10 rakit. Heeh. Ping selawe siji. Iya. Dadi 500 juta. 500 juta. Entuk terjadi aku. Entuk. Tenang. Pak, Wis jokone, Pak. seneng-seneng no, Jong. 10 rakit tok sih. Meneng oh, Nduk. Wis kongkon. Iya, Pak. Tegae. Nggih, Yen Pak. seneng-seneng. Nggih. Rangkul. Rangkul nggih, Pak. Ya, abung-abung. Aja sik, aja sik. Ambok kok tak bayar, Pak. Aja sik. Sapi sitok Aja diambung. dadi apake? Mergo kek tak obatno. Lho, anak sampean iki tetanus to piye? Enggak dirawati akeh. Oh. Mudah-mudahan. Oke, Pak, cukup Pak. Coba. Tak Ora jipuk. sampean cukup, tak ambung. Tak jipukno, Nduk, Rama Londo enteni. Tani enggak? Sik. 10 rakit. Wes awake dhewe Satu kalah. siaman. Oh. Gimana, Pak? Bapak mau seneng. Iya. Seneng. Aja kakek. Abang. Aku setekan air, Pak. Setekan ya, Pak. Rama Londo. Apa? Coba iki tampan ana dawa marane anakku. Iya. Apa nih? Yes. Lakon rabi aku, Dik. Apa? Ora takok kowe aku. Ana apa? Takok mlarat iki lho. Ana apa? Sapi 20 biji. 10 rakit. Ya, Lah iki apa iki? matamu ora roh iki tampar. Takok iki apa? Mosok tampan. Iki tampar gunane nggo nyancang sapi. Ya, kandhani. Sapi. Dik, 20 rakit ora mbok cancang. Nek bedal ngentek tangguran tanggane. Kowe diamu wong. Kandhane ayo dicancang sampean. digan tang. Mulane Sampean iso nyancang ora? Kowe wong sugih lah, ora iso nyancang sapi. Ora Dudoi. carane ngene. Dudoi. Iki. Dudoi le. Kolongane cantol lo gulune sapi. Lah. Tos iki dilebokno. Lah. Bener. Bareng dilebokno terus ditali. Ben ora iso ucul. Ya, terus Tarik. ditarik. Ya ono kuwi. Ya ono Dik, ya ono Dik. Ya ono kuwi. Aku diweting ya. Ngaleni sapi ki yo ngono, Pak. Iki bener dipongerti iki. Aku malah ame kendhat aku. Sapi 10 rakit. Lah, sapine gowo rene. Kok gorene piye? Tak tilikane. Kowe iki wis duwe kandang apa urung? Yo digawekno. Ayo kowe iki gawe kandang sik. Nek engko wis dadi engko jipuk dhewe sapine. Lho terus kapan sapine? Sapine iki jipuk dhewe saiki ya iso, sesuk-esuk ya iso. Ning ndi? Ning ponan mulaan. Nggih, Pak. Ning pon mulaan pasar sapi. Nah, Bapak matane pitu. lha napa? Ya ngopo? Wong kon njupuk ning pasar mulan Lho, niku. ngenteni nek aku Sapine iki. sapa? Lho, Pak Kadek, Pak, ngenteni nek aku wis. Sik. Lamaran ora mung kuwi. Lho, apa? Iya piye, Pak? Lamarane sok bakal nek kelakon anakku omah. Heeh. Kowe tak gawekno omah tingkat 17. Bapakku Wis apik, semugih. Pak. Lho, Pak. Ora semoga wong calone duwe besan sugih. Omah tingkat piro? 17. Kowe ape manggon ndi? Enake manggon. Ayo. Pol dhuwur. Dhuwur dhewe, Dik. Dhuwur dhewe penak. Ape manggon ndi nek omah sakmono dhuwure tingkat 17? Aku kepengin manggon dhuwur. Ya. Kepengin ngerti segara. Manggon pol dhuwur. Iya. Ya muga-muga ana angin gedhe ana bledek nyamber kene dhuwur kesambret yer mutiar. Kok Pak, Elek kamu. omah gede. omah tingkat 17 Gawa rene. tak jipukno. Gambare gawa rene. Enteni. Tingkat 17 iku gambare piye? Mati lho. Ana Dhuwur lho, omah kok Dik. dijipuk. Gambare. Maksudnya goblok. Gambar. Ramalodo. Apa? Rampani iki lamarane anakku omah. Tampani Malah rusak kabeh ini. rusak agen. Tapane, Pak. Tampani iku. Lah iki rak lokokan bulus iki. Watu kok tukan Iki bulus. apa? Iku iku mono iku watu. Watu lho. Semene kae kok watu kabeh. Ayo. Terus piye iki?
Saiki aku tingkat 17 wong. Lah iya tak gawekno tingkat 17 lamarane. Lah kok watu? Kowe nek gawe omah tingkat 17 iki mbutuh napa? Pendasi. Pondasi sing kuat gen kuat aja nganti omahe rubuh. Aku mergo kuwatir tak gawakno watune iki contone. Lah wedine. Wedine. Sing arep gawe wedi sapa? Lho, jare tingkat 17 kudune ana wedine, ana gampinge, ana semene. Lho aku pemborong apiye wit? Takokno iku. Syukur kowe, Dik. Kok malah gede. Lho iya ana bener Lah bapak. tingkat 17 dijejer-jejer ngene ra rubuh nganggur. Sing baku rak watune dhisik teko. Mergo kanggo kekuatan gawe pondasi sing kuat. Lah perkara semen iku ya marane material dhewe aku ya. Oh marane toko. Cacak Pak. Ya ngono kowe, Pak. Aku Ditampa aku, Dik. Ditampa, Dik. Mikir, Tampa. mikir. Lho. Lulur! Moga. Lho, kowe Kromolondo. Lali karo aku. Eling aku. Sapa coba? Burine galeng-galeng. Hahaha. Iya iya. Soto galeng. Soto galeng. Iya. Ana apa? Padha slamet ya. Selamat. Lho, Belum. ira dipokerti. Ya, lah kok kowe? Ayang. Iki kencong bareng Iya. podoan. Apa padha teko omahe si Kromolondo. Nganjen. Wah, yo. Dengaren dayomu kok berah. Daya apa? Daya ngapes-apesi wong. Kok ngapes-ngapesi wong iki? Apa wong sugih kok awet dijiret sama digantung barang. Aku sugih. Yene yo, Ndok. Ayo iki adoh saka Siman nganti teko omahmu kemiri. Iki tenane iki aku ki ana perlu. Ana wigati Utang dhuwit. ora. Oh, ora utang dhuwit karo kowe iki umpama utang 1000 yo balekke 1200. Kowe pancen kudune ngono, ora sugih-sugih aku. Tekaku kene iki mergo aku ki ditangisi anakku. Tangisi perkara apa kok nangis? Ayo anakku iki mentas tak sunatke durung wae ana setahun ki wis geger njaluk rabi. Sunat urung setahun wis njaluk rabi. Iya. Ya urung garing, Kang. Ayo setahun ki wis mari wis. Ya nek jamuran lah. Terus Lah sing dikarepke anakku iki bocah prawan saka desa Kemiri. jenenge sapa? Yen ra kleru jenenge iki Sumarse. Sumarsih ki sak desa mung jenenge anakku dhewe. Iya, tenan Tenan iku. Kowe iki yo ndek anak. Lho, ora anake bojoku to. Payu ah? Iki anakmu Sumarse. Iya, bener, Nduk. Jenengmu Sumarse. Nggih, kula Sumarse. Kowe anake kencong si sapa Kromolondo. Nggih niki bapake kula. Enggak, aku ora percaya. Ora percaya? Oh, anak wedok ayune kaya ngono, bapake kok kaya curut. Kabeh iki rak carane. Nalika gawean karo bojoku, Iya. aku njupuk gambar bintang film. Guntingi terus tak lem tak dokok raiku. Ben anakmu supaya apik. Ya, ngene ya, Dok. Ha iki wis kebeneran. Rene Sumarse ki anakmu. Ayo kalku ki tak jaluk arep tak pek mantu. Tak olehke anakku. Kowe kuat lamarane. Kuat kowe. Kowe wong melarat. Dadi kowe iki ya butuhke lamaran. Lho, wajib iku. Ayo aku wong melarat to iya aku ki ya wis cawis lamaran kok, Nduk. Mergo aku ki ya ngerti yen kowe iki wong sing kebandian. Apa
Lamaranmu apa? Lamar aku ki ora lumrah menungso. Lho, Ora lumrah menungso. amarga menungso kae yen lamar, ya to. Heh. Ayo popole lamaran ki dipet lemari, ya. Kulkas. Nah, kulkas, sepeda motor ki rego kerta ajine iki piro? Wah, Ning beda karo soto galeng. Wong melarat iki lamaran ku wis tak cawisake mas lempengan. Lho. Mas iki bobote lek 5 kilo enek. Tenane. Mongko masak gram saiki iki 800.000. Mas tengahan iki. Lah, lho lek nganti setengah kilo iki wis duit piro? Wis ora kena diitung. Lho. Iki pirang kilo iki? Setengah kilo. Loh. Setengah kilo dite piro? Lah iya kene Dik. Jare 5 kilo. Jare 5 kilo. setengah kilo. 5 kilo sing 4 kilo setengah ditinggal omah. Nah, setengah kilo duite piro? Yo mbelu le. Wong melarat, Ana apa? kowe tau ngerti mas ta ora? Nah. Buka. Kok Tak buat upayi. Ora oleh. Sing buka ya kudu kowe. Nah, dibuka kono mundak malih. Engko dicolong sapa ngerti. Kuwi masalah lantaan. Aku melayu kelangan. Nah. Aja cekel sik. Masih jebule kaya ngene iki. Mas karo pane ireng ya, Dik. Lho iki luweh. Setengah kilo kan iki, Kang. Iki Ana sekilo luweh iki. Iki rupa anyar kowe. Dik. Bejo kowe. Bejane piye? Lah kok emas kok sekilo luweh iki? Luweh saka setengah kilo iki. Luweh iki. Lah sesuk dol. Iki. Emane iki. Iki Mas anyar, Dik. Lho iki yo emas. Ning modele kaya bendo. Modele Rupane kaya barang bendo. iya. Nanging emane. Emane piye? Apa mas kok tugel pucuk ngene? apa? Aku ora kenal kok aku sih. Iki ngono benda iki linggis. Dudu emas. Iki kowe yen ngarani linggis. Linggis. Dudu mas. Nah, Linggis ki ana gawene kok. kanggo njupuk pakku kuwi. Ora. Apa? Ayo kok nganti nggonku nglamar ki mbok tampik. Bendo iki ana gunane tak nggih mentung cengelmu. Mak. Iya. Wes. Tambane watu. Wis petung tambane watu. Kowe tak pentung karo iki linggis modal. Bendo iki ya nek gunane to. Sawise kowe modal, dagingmu tak kakah-kakah. Jeng. Mongko bosok lah. Sawise tak kakah-kakah, langsung ki yo ana kanggone. Apa iki, Wang? Ayo iki nggih ngadahi daginge krama londo tak adahi langsung tak gomu. Lah mbok apa kok mbok kemule? Ayo nggih pakan lilin. Saiki ae, Dik. Saiki, Dik. Saiki, Dik. Ora oleh sak bathuk biasa. Lage iki wong sugih dibingung nang wong melarat. Wah, semane stres nak carane ngene. Oke oleh ta ora anakmu. Untuk nanging ana syarate. Syarat apa nduk? Sapa wae anak-anakmu iki mlebu kowe ya untuk. Hah? Aku yang kok oyak terus sampe hal. Lonyor kaya becak kodong. Ini jahe. Lonyor delonyor. Kowe iki lagi untung langsung tak yo kowe. Ora iso lali. Heeh, untung ora iso lali. Iso mburi ra iso. Akal ngono. Ana apa nduk? Kowe rene kudune nggawa anak. Kabeh do nggawa anak. Anakmu ndi? Ayo anakku mah yo tak jambuh mampir ning ndi kok nganti saiki urung teko. Wanteng ndi karo iku lho. Anakku. Sabuk janur. Sabuk janur. Jare rene iki. Oh, Iya, kowe sabuk janur sabuk jenengmu. janur, Dik. Anake Dipo Kerti. Bener. Iya, kowe iki senajan ganteng,
Ning gantengmu iki karo kencete anak kowe apik kencete anak. Wih, Lho. anake rupane kaya apa? Nek sabuk janur kalah, jajal jae karo anakku iki. Karo aku, Dik. Rangga. Iya. Enggak. Kowe Rangga. Nggih, Dik. Wah. Bener Bagus, kowe anak. dedek yadekmu gedhe dhuwur. Rupamu kaya Beri Prima. Ning senajan kowe ganteng kaya apa, kowe iki karo dengkule anakku isih putih dengkule anakku. Masemane. Karo dengkul karo Ini lah, Le. Ajake Barek. anakku. Iya, Ora usah nganggo lamaran. tenan kuwi. Tenan. Tak percaya Iya. omonganmu. Tak buktekke. Buktekno diuji. Tak undangi anakku. Ngendi bocah iki mau. Paling kecemplung kalen. Din. Jamaluddin. Sebatra, Dik. Din. Sik. Jamaluddin. Untung mame coplok. Ora copo entek. Sebatra, Dik. Kurang banter. Kurang banter. Din. Jamaluddin. Atuh dicini ya. Gini, Din. Sing mbok karepke bocah wadon jenenge Cumate. Sumarsi apa kae? Tui ya. Ambek. Sik. Eh, Sik. Rene. Kosek. Lah kowe iki mau gak sing mlungker iki sergen iki mau. Atuh tudane iki. Walah. Atuh aung. Kowe ngundangi sapa? Ayah. Kalau garang Ana padha. iki anakmu. Ayo iki anakku ganteng. Kowe sing gagas kowe. Anak-anak metu ngono. Ini. Pengarane gragas iki. Nalika bojomu meteng, Hmm. kulino mbok jahit terus iku. Lho kowe. Aduh nek ayah kowe. Plentong kok jare bari iki bari. Ngono karo dengkule kok ape dengkule. Macem ae. Atuh badus dhewe. Badut. Ah. Baduke mencorong. Sing kaya krugit ning klentongan nek pas wae udan. Tontok mah. Wah, andai alo iting kowe apa iting gua. Aku elek kono sing eleki nah. Mati, ayang. Ya, Cele, Le. Ngene lho, Dik. Cocok iki. Nek sampean duwe mantu iki pas. Pas. Cocok. Gini. Cecak. Cecak. Coba salam. Ah, menika bayi kembar siam. Otak ah. ngene. Ana syarate. Iya, Nduk. Marang sapa wae Hmm. yen bisa nemokno tumbak pacarawe yaiku calon bojone anakku. Pacarawe. Pacarawe. Ayo. Yajeng layang sekar, injek kambok. Hawane bengi kira koyo biasane. Padat lupiane yen kahanane sribit-sribit rada atis koyo ngene iki biasane arep ana menungso. Sing arep mlebu ning guwa pati ayang. Mula kowe sing waspada. Gek menungso kuwi arep tumindak sing ora prasaja. Angkat sekali. Ayo to. Sedaya menika leres aturipun
Meteng kabeh. Caedan. Ora weruh Yai, ora ora wae dhewe. Lah. Saiki tak bukake Ora foto ono, batine. bapak ngapusi aku. Ben weruh antarané aku lan kowe. Pancen bener. Heeh. Ono sing nggo-nggo. Coba enggal dibuka kabok. Janggut barang. Ayo, begini mesti. Kesempatan Woi. lho, Yai. Woi. Menungso ning baguse ra karuan. Aja nyenggol-nyenggol nek wani. Alah sithik, Mas. Siti ya Siti. Aduh, aduh kok malah pentil barang. Woi, Jebule kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Kok wani nyenggol-nyenggol? Kok wangi ya, Yai? Wangi ya? Wis tak bukake raine anu moto batine. Iya. Nah. Lho, Pantes cah wedok kaya ndemeke kok aneh-aneh. kowe kuwi sapa? Aku Rangga. Kok nganti mlebu ning gua Pati Ayam, pigatimu apa? Ya gene nganti aku mlebu ana gua Pati Ayam. Aku goleki tombak pacaran. Mbak pacaran apa? Mergo apa? Sedelok meneh aku bar rabi. Jalukane calon maratuaku. Iki kudu bisa duweni tombak pacaran. Lho Cik, iki sapa? Aku. Heeh. Aku Jem Mayang Sari. Jim Mayang Sari. Ya. Lah siji, Yen to aku Cimayang sekarang, ga. Sari karo Sekar. Lah kok ning kene ngopo kowe? Lah wong sing ndrani papan iki ya aku iki karo kadangku kok. Dadi sing duweni kowe. Iso. Yen ngono kowe ngerti tombak pacaran kowe. Ya mesti wae ngerti. Mau cukup ngerti. Lah, Ngene ri. Reneng kowe sing duweni gua kene. Saiki duduhke tombak pacar lawe iki ana ndi? Gampang nang kok perkara. Wis pengen ngerti. Iya. Sawang. Heeh. Nah. Oh, iki to. Kok penak. Reneng tombak pacar lawe iki ana ing tanganmu. Tak silihe. Mengko nek aku wis rampung rabi karo Marte, tak balikke meneh. Ngono. Iya. Ning ana syaratte kuwi. Syaratte apa? Wangsul iki ya. pancen bener. Ning syarate ngene ya Rangga. Gelem kowe turu ning kene. Turu tok ngono. Lho, Gampang nek perkara turu. Durung rampung. Ya iya, turu to syarate. Iya. Nek wis bar turu, tangi diwenehi tumbak. Ora kaya ngono Lah, syarate. Lah, apa? Kowe turu, mengko kowe mujur ngalor, siramu bakal tak ketok. Sikilmu tak bowak ning kali sisih kono, siramu tak bowak kali sisih kono. Lho, aku ora bali ra nggo sirah. Lah iya totone ya apa? Oh, ngalapatiku to kowe iki. Iya. Ora apa-apa, nek pancen kowe bisa. Mergo aku kepengin duweni tombak pacar awe. Dina iki aku kudu bisa duweni. Tampani jajan. Rasa. Blak-blak bayi. Peduse sapa sing ngedol? Lah iki ana Lah apa? Ngono abak. Abak apa ya? Nek kurang aja. Alah. Nabrak. Bener nak wong elek. Matane jelalatan. Wow. Tayan. Apa? Tayan. Deyek. Tayan. Deyek. Tayan ke tayan. Ana yek. lho aku Tayan. ning ngene kok rayen rayen. Lah kok sempet. Keren. Keren. Bobok. Lah wong ya ngono kok. Ora tau tetu ya. Aku ki jem mbok kan sekolah. Hei, Sing goblok ya kowe. demi apa? Jem kuwi setan. Setan teh ayu. Kowe kuwi rupamu wis elek. Elek. Lambemu juwek. Irungmu pesek. Kelakuanmu elek. Nek wong sak penak. Komplit. Ayo, kowe teko kene arep apa? Atu njaluk utang ah. Tulung apa? Golek umbak. Atu ape abi? Kowe arep rabi? Lho, karo wedhuse sapa? Ah temane. Lho, kowe iki Aku lucu kowe ayu empok emok.
Ya wong. Oh lampe. Wah temane. Halo kowe ayu. Ilo. Lho, ayo iki. Ilo. Maksudnya jare Iki apa? Iki ngono siung. Lah wong aku iki sembrono. jem yo duwe siung kok Untung. Ya. Lah kowe sing ora jem ae untunge dhuwur. Untu moyo untuku adi yo. Lah ya lumrah ya tau untu loro lah. Atu ape abi. Ya. Bojoku. Alon-alon tuwa, halo umbak acalawe. Kowe uga ngepengenake tuh mbak pacar awe. Kowe lho. Ora mung cukup perlu. Eh. Sing duwe aku. Tenan. Wis jeneng sapa? Tuh Hamaludin. Jamaluddin. Iti. Ya. Taiwone. Apa? Taiwone. Apa? Taiwo. Cek. Apa? Taiwone lho. Tewo. Cewek piye? Tewo. Apa? Tahu, kowe tak tewe, kowe tak balekno ngono lho, tak tewo, Oh, tak cewo. Oh, sewa Kang Mbok. dewa. Heeh. Karo dewa iki. Lho suwe. Kena. Ning ana syarate. Kowe gak tau aku mek utangane nggo alat. Lho, samu barang iku ora ana sing gratis. Jenenge bayar. Alate apa? Syarate kowe antarane gulu iki karo ragamu karo siramu iki tak pisahake. Tel, ndung, ini awak, ini cilah. Lah. Terus, Lah lagi kowe kena duweni iki. tenan. Heeh. Ote. Pani. Ning dia tuh. Ngene Atu iki. ndi? Ono. Atu ini. Kono lho. Waduh. Mbok kan buah. Dobok. Ya wis. Aku nunggu alat tuh. Ya. Kowe apa ampan iki kalau melem. Aku merem. Kowe nek loh beteh kowe utah. Ora. Mah. Nan. Aceng. Wis sak kloron. Apawaan manito nanging ing tasawan dudu lama ing menungso. Kowe kok kondang, Cung. Kok Heeh. iso nyawang aku mongko kowe menungso. Pancen aku duweni kaluwihan. Aku bisa nyawang bangsa krajiman. Oh, ngono. Saiki karepmu apa? Anggunku tumeka ana ing Gua Pati Ayam. Aku kepengin ndarbeni tombak pacar awe. Kondisi. Jane kowe iki sapa? Aku Sabuk Janur. Sabuk jan. Kosok baline kowe sapa? Aku Jem Mayang Sari. Jim Manyarsari. Aku Jem Mayang Sekar. Ka pernah apa? Lamun kowe sak kloron mapan ana ing Gua Pati Ayam. Iki ngono papan dunungku. Apa papan Aku sing dunungmu? duweni. Sing mbau reksa. Pancen bener. Yen kaya ngono, aku wene pituduh ana ngendi papan panggonane tombak pacar awe. Pengen ngerti? Hmm? Yo iki. Iki. Ya. Iki wujude. Iya. Lilahmu sing tak jaluk supaya aku duweni tombak pacar awe. Lah kok penak teman. Teman-teman. Kok jaluk-jaluk. Lah pancen sediaku kepengin duweni tombak pacar awe. Oh, kena. Ning kowe kudu bisa ngalahke aku. Syaratnya mung kuwi. Ya. Yo, Ning ora mau cukup kuwi. banjur Mengko yen kowe kalah, kowe kudu gelem ngepek bojo aku. yo. Yen aku kalah aku bakal manut kelawan kuwi. Nah, Kosok baline, lamun kowe kalah, tombak pacar awe ulungke ana ing tanganku. Yo, yen kaya ngono, ayo tak sembadani. Temtok kene papan kene. Saiki kepiye? Apa mbacut kepengin tetandingan kelawan aku? Ora ajar kowe iso sabuk jan. ora iso ngadu sikap lemes. Jebul Apa jaduk, iki lho ya? jebul jaduk kowe Sabuk Janur. Ya wis aku rumangsane kalah. Aku sadani mengko tombak pacar awe tak wenehi kowe. Janji pinangka utang. Ya. Yen kaya ngono bakal tak usadani. Ini Marah tenan. Oh, coba ngagel. yen aku sira tak wenehke. Oh iya re, waras tenan wis iso ngadeg iso. Janjine lamun kowe wis waras,
tombak pacarawe kok ulungke ana ning tanganku. Bakal tak ulungke sabuk janur ora wong cukup kuwi. Ning di papan dunung kok kowe nemoni bebaya. Celukan aku jen Mayang Sari lan Mayang Sekar. Aku sakloro bakal sabiyantu kelawan kowe. Yen pancen kaya ngono aku matur nuwun banget kelawan kowe sakloro. Ya nya. Sawetara aku njaluk pamit. Sing hati-hati sabuk janur. Hati-hati sabuk janur. Ayo ya, canggung dong sabuk janur. Sing asli kuwi sing iki. Asli. Yo meneng. Kok ita-iti? Yo. Itine sapa? Bumbak Pacarawe. Iki sing asli iki ngene anak. Nah, Ngacu kabeh. asli iki. Walah bentuke wagu dong asli. Wanyek. Sing asli iki ya, Pak. Ngacu kabeh. Asli yo ranggae lho. Dadi ora ono sing asli wagu kabeh. Asli aja. Wangi kabeh. Iki ora tombak. Nah, iki sing asli. Ah, nek iku ya iya danganane. Alah apa engkong anang-anangane. Asu. Aja padha iri ati sing nemtokno iki aku. Piye carane? Tombak pacarawe iku mung siji. Ning kok ana telu, mesti sing loro palsu. Iki altu. Carane mbuktekno asli. Carane piye? Saben digureke kok garetno kulit, wonge kok gatelen, ya iku tombak pacarawe. Dadi yang asli digaritke kulit krasa gatel. Gatelen. Jamaludin. Garitke lengening bapak. Oke ya. Hop. Ana apa itu? Ora gatel kowe muni gatel. Mbok hapus ya. Lah Tius. Terus sing kanggo mbuktekke sapa? Aku. Kowe Kok dhewe. sing anakno saimbo. Ya. Lele. Ayo, Din. Ya, tiru. Hateng e. Gatel mesti yo. Hateng e. Gatel lho. Lho. Cekot-cekot asale. Ora Gatel ora? Gatel ora. Loro kabeh cekot palsu iki. Minggir. Ora gatel cekot-cekot. Palsu. Aji. Jajal tombakmu le, Pak. Mesti asli. Aja kok ngarep. Kok nguri. Ya, Pak. Manut. Wis ora aku, Pak. Manut. Kulo Pak, kulo Pak. Ayo. Kulo Pak. Ya. Sing jero. Sing jero gen gatel ning jero. Dus. Aduh. Mesti gatel. Betul ya, Apa? Kenapa? Gatel kowe mesti. Gatel aja. Kowe sing marahi ora krungu. Kulo piye? Aku baru operasi ambien. Asli iki. Mateni aku. Wah, pereh kabeh. Atene aja. Palsu ya lho. Perih. Aduh. asli ya, Pak. Ana digekene. Ya apa meneh iki aku. Aku lho dikapakno dikonteng iki aku. Gombok tekno asli karo orane. Iku mau palsu kabeh. Palsu. Kene. Sise ngendi, Pak? Garetno sing angel dikukur le. Sing angel dikukur. Bolongan iki lho. Lho, bolongan iki lho. Kene. Lho kok bulungan irung Memang kenceng, Pak. Sing kenceng. Bolongannya. Kena. Es. Aduh. Malah Piye? upilku malah coplok kabeh. Kupinge atot. Gatel tambani. Tambane niki nggih. Lah nggih niki tambane. Loro iki loro tak tambani dhewe. Nek ngono sing asli, niki sing asli. Ora iso.
Do nyawang to. Apuntenipun. Sapa jantungku? Sampeyan iki para penggede-penggede. Sampeyan iki wong tuwa. Kodho geger ning omahe Krama Londo iki tenane ora. Perkarane kok. Ya perkarane kok. Anake niku dilamar anake wong telu niki. Sayembare tumbak pacar awe. Tumbak anak kula sing asli. Lah niki sing asli rebutan. nggih niki. Tenan. Ngomong to. Anake sayembara iki kowe. Duka kula bingung kabeh. Untung iki anak sayembara ora. Hantu ti yo. Oh, Iya, sembrono kowe iki sing enekke sayembara. Hantu ti yo. Dadi anakmu pengen dilamar wong telu. Nggih. Sampeyan sinten? Yo alah Dondo. Apa kowe ya rata durung tepung lawan aku to? Sinten? Aku pepatih saka Kabupaten Pati. Kowe iki. Malah ngatep. Bisor. Lah kowe winginane melu nyoblos ta ora? Patihmu kok. Iki undure perkara iki ra anakmu to? Nggih. Mergo dadi royokane wong telu iki. Nggih. Wong perkara kowe anakmu kok bingung. Wis ngene wae, ben ora gawe geger, anakmu tak lamare wae. Tabung wali ala. Gung wali. Iki mung Kali. iki mung gojek. Atas-atas mlepuk niku. Dadi sapa sing iso kuku sayembaramu? Niko. Ora iso, ora iso, iki pepasu iso. Leto. Yen kowe ora bisa mujudke apa sing dadi penjaluke Krama Londo iki mbok nglenggono. Ya ora iso nggono to niki to. Nggih kula niki Sabu Janur kula niki. Nggih kene. Niki nggih sing asli. Wis sing bisa mupu sayembarane Krama Londo. Ini para penggede-penggede. Nggih. Pripun kula patut. Iki rak lagi wae pati geger. Perkara iki disuwak dhisik. Sambung karo swasana ning Kadipaten Pati mergo Pati lan Serang iki lagi wae ayun-ayunan perang. Prajurit Pati iki padha salang tunjang. Nggih. Dawuh dalem Kanjeng Adipati, iki nganake sayembara. Sayembarane napa niku? Nah, sapa wae kawula Pati sing bisa nggulung utawa ngerek gendera Kabupaten Serang iki bakal diganjar emas gedene sak lepek. Mas Ganjarane mas lepek. Saestu